Pemirsa, matur nuwun panjenengan tasih sesarengan ngudar kawruh tembang TVRI Ngayogyakarta ingkang makarya sarengan kalian Disdikpura Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta. Menika putra-putra saking Mbah Naran badhe tetepangan saha ngaturaken sekaripun. Ayo saiki. Ngepangaken kula sak kanca saking SD Banaran Setunggal UPT TKSD Kecamatan Payen Gunung Kidul. Nama kula Melinda. Nama kula Tantri. Nama kula Rahma. Nama kula Gantang. Nama kula Nanda. Kula Sri Lasmi. Awak dhewe nang sekolah nang dol nembang. Hayo, sapa sing arek nembang? Aku iso. Coba nembang. Kecil. Singkatan. Alah, oplosan. Buka pipi. Jos. Wah, mboten pareng. Wah, mboten pareng karek kukulu. Awak dhewe nembang tebang-tebang Jawa. Sik. Aku wingi krungu lagi dolanan kae, reng-reneng. Kayak men suarane kepenak dirungokake. Lah sapa? Kuwi lho Dik Rama, ayo Dik nembang ora saisin. Ayo Dek nembango alan-alan sik cetha tak rungokake. Mas Angger. Lagu ki isin, Dek. Alah ya Allah, ya rasane. Alah ya Allah, ya isin. Ngene. Rasa isin. Wah, iki mesti muridnya Pak Duoni iki. Ya coba saiki aku tak nembang. Mengko yen lupa dibenerke ya, Mbak. Iya. Kang aran peputen luhan dudu pangkat dudu ngelmi sis apa mana kasugihan nanging mung sucirne ati. Waduh jam. Ape? Akhirnya durai nembang ya, Dek? Ya, Mas. Lagi mau nembang apa, toh? Tembang kinanti mangu selendra patet madura. Langono toh. Hayo, sapa sing ngerti tegese tembang kuwi mau? Kowe iso rong, Dek? Wah, aku ora ngerti, Cek. Ayo, sapa sing ngerti? Coba aku ya. Tembang iku mau tegese sing diarani bebuti luhur kuwi wong kang duweni ati kang suci, becik tindak tanduke jujur lan ora umuk. Dudu wong kang duweni pangkat, derajat, apa maneh bondo. Senajan pinter, yen kebinger ya ora luhur. Senajan sugih, yen umuk ya ora luhur budine. Wah, dadine para pejabat-pejabat kae senajan pinter nek korupsi ya ora suci atine. Lah iya bener kuwi nek awak dhewe karo koncone aja padha kerengan. Yang dadi bocah pinter aja umuk karo kancane. Sing luwih penting awak dhewe bisa njaga tindak tanduke awake dhewe. Sarujo aku. Nah, wis cetha to tegese tembang kuwi mau, monggo sinten ingkang badhe nyuwun pirsa. Kula. Wanasari. Nami kula Miladia Nur Fauziah. Kula saking SD Kamal. Kula badhe nyuwun pirsa. Menawi gotra sepindah menika tegesipun napa nggih? Tegesipun gotra sepindah sing diarani tindak tanduk kang becik. Oh, matur nuwun nggih. Nggih. Ayo Gedang Sari, arep sapa sing arep nyuwun pirsa? Kula. Nama kula Ning Rom. Kula badhe nyuwun pirsa. Niki wau tembang ki nanti niki wau wonten pirang gotra nggih? Tembang ki nanti wau wonten 6 gotra. Oh nggih. Nek makaten matur nuwun. Ya iyalah wis padha-padha. Meneh. Yen mboten wonten saiki ayu. Tak aturi mresani kae tari piring apa-apa kae. Oh, tari lilin ta mergo ana piringe nek tari piring ki madang, C. Yo. Putra-putra saking SD Negeri Banaran bakal ngaturke tari lilin. Thank you.
Terima kasih sudah klik video ini, terus support channel ini dengan cara klik subscribe dan aktifkan loncengnya.